Katur datang sanggung meparo tamu undangan dengan ketemu narawuh kina turan wilujeng siang wilujeng dawuh wilujeng pinara lenggah kantin maretikan yang pengalih ngantus makin titi pari purunan yang bahagian sarengan kalian titi setio laras Thank you.
dicek napa dengan antara Pak No usah dicek napa cengkir lanjut niki wau bubar rujak jeruk sak menika gantos rujake menapa Pak Dalang cengkir cengkir panjenengan iki kok malah lintune lho kada Pak Sutris niku lho nah. Pak Sutris ngersane rujak nopo rujake nopo rujak blimping sing penak-penak mawon kuning milang milik ayo kuning yang ada pak milang milik
Pamono. Niki jawane palaran ngoten lho. Nggih, cethol niku lek palaran. Nggih. Jenggleng harus minggah dateng palaran. Nggih. Jenggelingan. Pripun, Pak Nom? Oh, monggo. Monggo. Jenengan. Monggo kok malah monggo. Pun kathah pun lali ngaten iki pun siji. Ngaten iki kalih ben kelingan kepanggih sedulur seni. Nggih. Pak Nom, penting barengan sehat sedoyo. Wal afiat napa mboten? Iya, dong. Oh, dan nggih. Sehat. Sampun masih. Kok dadak takok kaya ora apal. Kata benaran maksudnya. Kok si dadak sak piro, ya, terus sak piro. Terus ditungi tabuh. Guku. Napa kok bledru? Bledru lah anu yoga kek gawe gandeng. Mboten malah rusak. Napa malah memet ngoten. Ah dituthuk kula mangke. Eh malah memet ngoten. Nggih.
Pundi Pak Dalang? Kula aturi nyinom niki kok. Oh, sik rembukan. Yoga niku ora perkara sindene ayu. Mergo cekelane ampuh wonten. Nggih, ora perkara sindene ayu. Nggih. Nggih ngaten ya. Mengandung makna. Niku ayu mengandung makna. Nggih, ayem. Tapi kan kadang mboten niku yo ayem ning pikirane kadang iso. Oh ngoten to. Terus sing benjing. Oh di ayem-ayem nggih kula manut njenengan mawon. Nggih, nggih. Wah, ora lidok. Nggih. Nggih. Thank you.
ngerasa nyekar sinom kula ingkang nyaur. Kaya ngono kuwi piye lho? Nggih, siap. Seksi panitia, seksi sibuk nggih, Pak No. Semangat. Sama